Sudah padu lho. Menika nuwun sewu menika ugi dipun live streaming kalih Malik Ngawi official. Nggih. Di streaming tok, ya ora apa-apa, ora kitang bindeng-bindeng kok ngene iki lak ya lowong, Mangga pun caosi podang kuning Mbak Dewi, mangga. Nadyan wujud temong patsi. Wah, ya karang bola-bali ki nek putra dalang iki lak ya wis. Wah. Karange putrane Mbah Man iki siji Mbak Sinta loro Mbak Dewi iki ya nek wah suarane ya becik-becik kabeh. Nggih kados blek diseret. Ah mboten kok ya panjenengan kok. Mangga pun lajengaken. Agawe tali ning bronto. To. Halos manis nang Halus manis nang semake ke. Re aduh. Sudah lama aku berkelana, nggak pakai celana. Loh. Aku pun kulino. Goleki podang mencari si podang kuning jenar nar. Ipo bunga hengatiku ku ceng ngandeng bisa dadi menika bawanipun sampun dipun aturaken dening Mbak Dewi. Dibacutaken langgamipun. Mangga. Esuk awan ning omah wis